Hajatnya mungkin boleh mengoleh juga para bersama Putra Bungsu dan juga Dede Sunat mungkin mau bergabung hari ini ya. Mulai mandi usaha duduk ora wedining angin, ora wedining udan, megaya mati-matinya. Surat singgah dirapi, boro-boro ngebati, malah seringnya lewat, ada menening wong sejen. Ning anak lagi wis lalen jadi rapi, boro-boro nyebaki, malah seringnya lewat, ada nenek wong sejen, ning anak lagi wis lalen. Semini sayangnya, tapi angger baik, asal terima apa orang wedi kenang hukum karma, ning lawan ning laki bakal kania ya. Singgah dirapi, boro-boro ngebaki, malah seringnya lewat, ada menening wong sejen, ning anak lagi wis lalen. Apa orang wedi kenang hukum karma, ning lawan ning laki bakal kania ya. Wis biasa ada nang tingkah sirah, wong lanang bolak balik usaha
ora wedi ning angin ora wedi ning udan nek kaya mati